pagelaran iki ngono no rumangsaku ki kok ya wah jan ora kaya sak gedagan iki rasane marem ayem tur ya tentrem. Ana gawe apa iki mak cilik? Ngene ya Gun apa Mbok? Ya wis bot-bote wong abot dadi wong tuwa, lungguhe wong tuwa ki ya sembur, ya uwur, ya tutur. Rikala semana putuku si Dedi kae sing bocah mbelus kuwi sowan nang nggonku. Mbah pareng matur, "Ana apa to, Det?" Aku kula niku ajeng nyuwun tulung. Lah kok kawinginane kok mung tulung wae. Lah tulung apa jane? Gandeng adik kula niki wingi nderek napa njago dados kadus. Kadus ki apa? Kepala dusun. Oh, tak kira nek tunggale wedhus sakmene ngono. Mboten nika kadus iku kepala dusun utawi duka. Pun kasil kula ajeng nyambat panjenengan kula aturi gelar wayang. Aku ya ngomong aku ki ra wayang ya digelar. Kono mlayu ana nggone lelekmu kono, lekmu Gunawan. Moyo nanggonmu apa ora wingi? Nanggonku ya nangis. Oh, nangis meneh. Ayo adol welas. Wong dagangane ya mek karek kuwi kaya. Lah piye-piye? Ya wigatine ngene. Wigatine aku ro panjenengane mak cilik supaya mangayu bagya. Adikku utawa ponakanku Jano Haryanto. Iki duwe sedulur lanang Dedi Mulyadi Haryanto. Oh, ngono. Dedi Mulyadi ning nganggo Haryanto. Yuk rembuke. Ha, rembuke ya mung kepengin bakal ngunduh le dadi rombongan. Oh, ngono. Dadi aturane rombongan ki jane piye aku tak jelaske ngono lho. Isine ki nek aku arep mantoke karo adimu kae kok ya iso melu ngunduh. Ayo rembuk iso dirembuk ngono wae. Kabeh iki kanca ngono lho. Heeh, aja mung kanca ning sedulur sak lawase. Nah, iya ngono ya kaya ngono kuwi sing kena kanggo patuladan. Sepisan kuwi sing kaping loro. Nalika semana mundi dawuh saka Pepadi Purworejo. Aku nampa dawuh timbalan saka Pepadi Purworejo supaya anggelar kabudayan gandeng wewengkon wilayah Purwodadi Ngombol Begelen kuwi nampa pagelaran 2 titik. Sing sepisan iki tak unduh ya digelar nang kene babar pisan. Sing kaping loro sesuk nang tlatah Begelen. Kosek aja ngono ya. Aku wis oleh tembusan. Ki mau saka Pak Natan, saka panjenengane Bapak kepala Pepadi, ya ta ketua Pepadi. Iki wis nang Begelen sesuk aja nang kene ngono. Mongko aku ya wis kadung ngatur karo Pak Deku, Pak De Sunarno sing kagungan kumpul laras. Waduh, ya monggo mawon aku yo mending ngono. Kula niku namung sak derma ya Allah tanpa rupa aku ki dadeke korwil ngono lho, Le. Wah, korwile panjenengan. Heeh, membawahi kecamatan Bagelen, Purwodadi lan Ngombol. Nek tak rasake ya bener gandeng saiki nang Bagelen wis diunduh ta. Sesuk ya nang liyane Bagelen, mbok apa ya nang Ngombol apa ya nang Purwodadi. Ayo sesuk golek nggon mbok menawa gandeng pepundenku ya lenggah. Iku go kalebu anggota DPR sesuk kersa kegonan. Menawa lho. Cacak. Ora kersa ki ya mesti kersa wong karang iki ya budayane dhewe ana tembungan kae lho, kearifan lokal ngono lho. Iya. Nek ora ngluluri budayane dhewe sapa nek ora ngluluri dalange dhewe arep dalang endi ya. Ngono to ning ngene ya, Nak. Pripun? Iki dirawuhi dening panjenenganing para her-her. Matur nuwun. Ana Bapak Camat Bagelen, Bapak Sigit Kurniawan Saputra, sarjana SM ki apa ya? ENG. Ngono. Terus meneh panjenengane Bapak Kapolsek ing Bagelen ya kuwi AKP Subandi.
ana meneh rawuhe anggota DPR Kabupaten Praja ya kuwi Bapak Danan Purnama SHMSI. Kepala Desa Dadirejo Bapak Mairul Nuraini Cakrawibala lho piye to? Ah kok sampean apal, Mak? Apal wong kabeh ki kancaku kine Pak Camat ki kancaku nang FRB ya. Heeh, terus panjenengane Bapak Subandi ki nek nang ana kedaruratan ya mesti pethok aku, omah kobong, bojo digondol wong barang iki sok ketemu karo aku. Ngono. Kok karo Kyai Luhur apal mbok jajal rasa nganggo cathetan. Heeh, Ding awakku ya dene saka mburi kok. Apa meneh uga dirawuhi dening Ketua Pepadi mau ya kersa medal sabda nggih kuwi Bapak Sukamto Esos. Uga dirawuhi dening Ketum Rapi wilayah Praja ya kuwi Bapak Adlan. Wah jan tenan bombong rasane pamikir. Sore mau go rawuh. Sapa? Saking Sanggar Setaman penyanipun Bapak Muji. Pak Muji Waluyo. Ya rawuh ya dalang senior. Uga para Malang Gedang ya isih kepareng rawuh. Iki malah ditunggoni karo Bapak Lurah saka Jenar Lor. Jenar Wetan, Ding, Jenar Wetan, heeh. Ya maune lor terus pindah ngetan. Heeh, wong encok senengane pindah kok. Nah, ya syukurlah. Sing pokok awake dhewe ana kene mau padha ndedonga muji syukur marang parasane Gusti, muga-muga putu Kujanu anggone ngasta pusaraning praja dadi kadus utawa kepala dusun mau bisa dadi pemimpin sing apa ra? Amanah. Konaah. Amanah kok. Heeh, Ding amanah nyun sewu arep muni Sakinah Mawaddah Warahmah aku mau. Ngantar kaya wong rabi. Kok kek Kusnul Khotimah barang. Aja seru-seru. Senengane kok ngudal mati ora. Ning ngene nok, ora sampurna yen ora nganggo disengkuyung selawatan ngono lho nak. Oke, monggo. Monggo kanca selawatan ben mengko bisa mangke ayam-ayam tata titi tentrem kalis ing saniskara. Monggo.
yen obah ngeteni bocah yen wis diaturake selawatan. Nggih, mugi-mugi menapa ingkang dipun jangka saged sembada lebda ing karya jumbuh sing padha digayuh. Allahumma amin. Ya semoga-moga kesempatan Akeh para ingkang kepareng rawuh. Oh ana. Iki malah ana Sutrata budaya akeh sing padha rawuh. Iya bener ana undangan saka apa Sar Sigap ya rawuh panjenengane ketum Sar Sigap ya kuwi Mas Sulis. Pak Ling Supardi saking Kalibungan rawuh. Bener. Wah jan bombong tenan awake dhewe mayang nang kene iki. Ditunggoni wong pirang-pirang saiki seneng rasane atiku ning sedih sesuk-esuk. Aja kesuwen rasah mikir sesuk. Sing penting saiki. Heeh bener. Aja kesuwen iki gandeng wiwite ya wengi ana bintang tamune barang diaturi jumeneng. Wis ndang disepot jek ndang metu ngono lho kaya muntul-muntul kok. Heeh. Yo Garing Widi Wanasaba supaya jumeneng. Serampat ya. Ya serampat.
iki kaya patung mesti iki. Wis ngono. Wah, deceret-deceret iki genah. Hop. Nah, ngono lho. Buddha. Ngerti ya sing orjen. Lawas ra petuk Hesti Wirama. Wah. Iki lho angger rombongan kaya ngene iki wis duk entuk dum-duman jarik apa urung iki kanca-kanca iki. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night. Ngaturaken Wilujeng Dalu Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cange. Nggih. Utawi Ki Sarjono kalian Ki Gunawan Hawe. Hawa. Hadi Widodo mer. Ah, iki lho dadi. Sik, aku ana mer iki apa kuwi? Ngangger pethuk iki guys, pokok aku iki nyenengke tenan. Angger pethuk ketemu iki mesti mer ngono. Teko kene jam pira mer ngono ayo jam gek nembe Pak ngono. Teko kene pokok alhamdulillah nyengkuyung sedyanipun kula warga ageng Pak Dukuh Enggal utawi Pak Zanu, Pak Kurniawan Zanu Haryanto. Alhamdulillah sampun dipun winisuda minangka dados punggawaning desa, dados Bapak Dukuh utawi Pak Kadus utawi Bapak Kepala Dusun. Mugi-mugi anggenipun ngayomi masyarakat tansah pinayungan rahayu wilujeng. Tutuk anggenipun momong masyarakat. Pawarto sing tak tampa ya Pak Dukuh ki isih enom merga umure isih 26 taun. Durung krama isih legan, isih Mbok joko. isih lega, Pak. Iya. Mbok jane iki wayangan bangane kok wayangan pindho ki dadeke siji karo Rabi ngono terus. Terus nyupit ki anake Dedi ngono iki. Lumayan lho Pak. Wah iki terapi tenan ombone ra jamak-jamak lho iki. Nek karepku mah ora kaya ngono rek. Lah ngopo? Karepku dadi kadus wayangan. Ya, sesuk rabi wayangan, ya, sesuk duwe putra wayangan meneh sing ragati kakangne. Ya ora apa-apa nek cara kanca-kanca ya entuk jarik 3 ngono itu ngene. Dadi wis pokok alhamdulillah pokok berkah barokah samudayanipun tebih saking Wonosobo. Ya mrene iki ya bakune ndedonga Pak. Karo kumpul kanca-kanca seniman lumantar menika para pepundhen sepuh saking Pepadi, Rapi, lan sedaya para punggawa pemerintahan Bapak Camat, Bapak Lurah, Pak Kapsulsek kalian Polsek. apa? Kapolsek. Lah aku meni Kapolsek. Rawae. Lah piye aku? Mune kapsul sek ngono Kak. Krungune sing ra cetha. Lawas ra petuk kowe kok langsung kaya ngono. Yo Pak. Pak Kapolsek menika tesih wonten mriki nggih. Tesih nggih Pak nggih. Wis pokok aman angger pelantikan kepala dusun ana Pak Kapolsek terus Pak Dan Ramil wis pokok aman. Aman. Uga pawarto sing tak tampa kene iki 80 taun ora wayangan. Leres. Ya toh, Nggih. awit supite Pak RW nganti tekan saiki iki urung wayangan. Mula ya ngiras pantes kanggo hiburan ya toh. Pak Kadus nyenengke warga masyarakate lumantar para kadang Hesti Wirama. Dalu menika komplit kru sowan sedaya. Komplit wae. Nggih, Sing wiyaga. nyuling ya ora Komplit. komplit iki ora komplit iki. Apa? Sing nyaron nyambi ngrebab kok ya ora komplit. Jane komplit wis genah wiraswara 3. Wah iya. Wiraswarane ana Ki Kentrus terus bapak Itus. Ki Itus terus Pak sapa iki jenenge? Pak Lembut. Ribut. Oh Pak Ribut. Terus iki Pak sing wah Erik. Nek kowe nek jenengan iki kok nek jenengan iki ora Erik ning Patrick ya kuwi. Waranggana 7 sowan kabeh. Ciro Lupatmo 67. Mongko ngene lho Pak, dagelan iki angger nek dagelan kok munggahe karo bojone ya ngene iki serasi. Bojomu ana apa? Ana. Endi? Iki nomor 3 Kang Tengen iki. Iki lah iki. Wak plinteng iki bojoku e. Iki. Ngaku-ngaku senengane ora. Lah mau ning transit nih, Mas. Mbok ning panggung ki bareng wong aku ki munggah panggung ora digandeng bojone. Yo ngono karo aku. Wis meh 2 taun ra nyindeni aku tak tendang sisan kowe. Iki ya, iki yo leren ngaso ki mergo gek duweni bocah cilik, sampeyan yo kudu menyadari. Aku ki ya gumun nek aku sing mayang iki
nang omah nganti meh 2 taun nek lekku sing mayang kuwi melu. Oh bejane dhewe-dhewe. Ayo nyilih lah ora kelong kowe kok. Ha iya, nyatane ya mrono-mrono jenengan tetep istiqomah. Dadi ora cara niku ora milik liyane, tetep hanya satu Mbak Niken yang di rumah. Wah, ngono lho, Pak. Kuwi kateke Sik kowe kan anggar ketemu aku embar-embar ngopo. seneng banget aku anggar ketemu petuk sampean iki. Iki untung ora cepak sampean ora diceraki botol. Engko dagelane mesti liwat ngendi? Liwat kono tok ngono. Tok ngono aku. Kapok aku nek kon nyerak kono iki kapok aku. Untung botolnya botol sing plastik, nek botol beling kowe ora cilaka aku. Untung ra ono isine. Untung ra ono isine. Sinambi kanca yoga midhangetaken apa carane iki? Klenting-klenting menika. Karang ya sinden iki Jiro Lupatmo 67. Iki ya Mbak Yu, iki Ibu Mara Sepuh. Aku ya gumun karo sampean. Lah ngopo to, Pak? Wis pirang dina pirang bengi iki ngedur wae keliling Jawa Tengah, Jawa Timur. Kuwi laris to kuwi. Wah. Tenan kuwi bar di bojo ki saiki mbok menawa ki wahyune nang bojone kuwi. Wah, tenan, Pak. Aku pel duwe bojo ki langsung dengkulku lemes ira jamak Jawa, Pak. Tak tamake joget serampat ming tulung kembangan ki iso mak tenger-tenger ae. Wah, sasi poso ki pokok tak gas terus. Iki Pak Kadus benjang menawi sampun gadah garwa aja lali angger duwe gawe iki ruah. Poso ki digas terus. Ya, piye kaya aku saiki wis mulai ada badi-badi. Apa carane iki ya wis to ya cah pinter ya. Ayo lewat banyu suci Perwito kenthel kuwi dadi gadah iki. Lambemu ora. Ayo nek encer ya bojone meni waduh ngono. Apa meneh gak tempelke wis wah. Ya contone iki nun sewu Pak, iku bukane saru utawa menyeleweng ki ora. Panjenenganipun Mas Zanu ki beliau sebagai kadus carane kadus baru ki selalu menerapkan alat filosofi alat kelamin laki-laki. Weh, kok sik iki perlu digenahke alat kelamin laki-laki. Lho tenan. Iki nun sewu, Mas Zanu gawe paugeran le ngasto dadi kepala dusun. Ya iya, iki menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki kuwi ana Filosofine telu. piye? Kuwi ana telu, iki ora kok saru. Ya. Siji, ya toh, jika dibutuhkan akan tampil tegang dan tegas. Oh. Nadyan delik panggonane. Alat kelamin laki-laki kuwi. Kuwi akan tampil dan tegas saat dibutuhkan oleh masyarakat. Nek ra iso tegas lentik. Slentik loro. Tumrape kanggo Mas Janu? Ngapa? Ya kuwi lho kon tegas mau lho. Lah iya kudu tegas. Angka loro. Angka loro, menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Wow. Kuwi. Teges iki ya lawan politike. Ah, ora ngono. Ngono. Mongko lawan politike mung Mbak Yune. Mbak Yune. Sesuk sing kon makili PKK iki Mbak Yune wong urung duwe bojo. Sesuk jange gara-gara duwe jodoh dadi ana sing makili dadi ibu PKK. Esuk PKK bengi, sore PKK bengi pekekekke. Nah iya. Kuwi nomor loro. Nomor telune. Telu kuwi jika sudah mencapai klimaks akan mengecilkan diri tidak membesarkan diri. Copot dhewe. Ayo nek copot dhewe iki nek wis kira-kira wis arepe pindah. Sik kuwi genahke. Ya kuwi tegese Jika klimaks akan mengecilkan diri tidak membesarkan diri tegese ora sombong Pak. Tetep ngayomi warga masyarakate apa sing dibutuhke masyarakate kudu iso nyembadani. Paling ora ya nek urung iso menyembadani ditampung sithik mengko kanggone aspirasi dirembuk ana ing kantor desa. Tur ya kadus kuwi karep, dus kuwi wadah. Dadi kudu iso karep dadi wadahe aspirasi warga masyarakate. Asmane Janu Haryanto. Ayo karepe piye kok wong tuane jenenge Janu Haryanto. Ben pecah ndase ben. Zanu. Aja Janu apa? Artine apa? Mbok Kang Sinan sike ngono. Ayo kowe gareng cerdas kudu iso. Mula kok Dedi ki karo nangis. Dedi yo nelpon aku ya karo nangis-nangis, Pak. Apa? Tulungi aku.
Niat kabeh ditangisi. Zanu arepe Z A Z N U N apa? Zanu. Za kuwi tegese za. Zaman saiki iki ora kok pilih lanang wedok. Sing penting bakune pinter. Ya to. Ning aja gampang minteri wong. Aja gampang minteri wong ki tegese iso ngapusi. Aja sok nglomboni wong. Zaman saiki mergone apa? Zaman Z beda wis karo zaman zaman dhisik-dhisik. Saiki wis milenial, Pak. Cara dadi perangkat ya kudu iso elektronik ya to. Cara perangkat kudu nut laku ning jaman kepiye kudu ngematke warga masyarakate. Iso gawe nyawiji. Nunggal rasa, nunggal tekad, nunggal jiwa. Muga-muga yen wis manunggal karo warga masyarakate iso nyembadani apa karepane warga masyarakat, insyaallah tutuk anggone ngayomi masyarakat. Ya, pinter tenan. Harus apa? Harus lomo, Pak. Lomo. Tegese iki lomo. Ya kaya ngene iki gelar wayang kulit kaya ngene iki ya nyenengke warga masyarakate. Sesuk ora ketang wulan sura ya wayangan meneh. Ngono ora ketang sing danani mbuh sapa ngono iki. Ya kakangne meneh men kapan. Oh, kuwi utange sing Yan. Yan kuwi Dian, Pak. Dian kuwi minangka dadi pepadang. Dadi nek ana kok warga masyarakate mempunyai kesulitan mara nggone Pak Kadus insyaallah akan mendapat dian utawa pepadang. Kuwi ibaratnya solusi. Kari dhewe to. To iki tinata. Insyaallah yen wis programe visi misine dilakokke insyaallah jangan hanya berbicara tapi kita harus bertindak. Wah, tepuk tangan. Wah, jan pinter. Janu duwe sedulur lanang jenenge Dedi. Apa karepe? Dedi. Kuwi dasare ya piyantune saling membantu keluarga. Dadi adine duwe gawe arepe tasakuran apa jenenge iki? Wisuda. Dadi Kadus ya beliau selalu membantu. Apa Ya kuwi ora eman-eman, Pak. Dadi apa-apa ngertine nyo. Raketang karo ndase mut ngono dilakoni. D yang kedua. D kuwi ya dasare panjenenganipun Mas Dedi ya ngono kuwi lho, Mas. Karo kanca-kanca supel. Karo kanca-kanca ya digatekke ora ming iki kok. Ketua Pemuda. Kae. Dedi iki ketua pemuda, Pak. Iya. Mula kok aman. Karang Dedi wis dadekke ketua pemuda ki aman. Nek Dedi urung dadi ketua pemuda, wah. Nah, sing celemer iki kuwi Ora aman. Terakhir I. Alhamdulillah insyaallah berkah barokah samudayanipun. Amin. Berkah. Akhir-akhire ya berkah, Pak. Heeh. Sing ditunggu-tunggu. Bengi iki tasakuran. Kuwi ana artine, Pak. Tasakuran artine. Tasakuran. Ta kuwi tandane yen to Mas Zanu sak putra kulawarga gedhe imane. Syah kuwi sahnya jika disaksikan oleh orang banyak. Contohnya kaya bengi iki disekseni para punggawa pemerintahan lan sedaya para warga masyarakat wonten ing ngendi niki? Pletok. Dadi rejo. Anugerah yang dinanti muga-muga sak bibare wayangan iki pikantuk wahyu ning kamulyan, wahyu ning urung kok kurung. Kuwi kurang afdol jika tidak disertai dengan tasakuran. Tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ane mau Anu ya anugerah. Ya. Iki lho. Nang desa dadi rejo. Dadi rejo. Lah kono ki ming dadi tok kene iki bulet e. Dadi rejo. Kuwi dalane iki mah dilewatke dalan galian watu. Dadi aku iki tenan apa ora ya lewat kene iki ngono. Proyek dilewatke umpama rumah saya jare kaduse anyar kok liwatke dalan proyek iki aku. Dadi kuwi dimen desane maju ya piye carane sing wong ning ngarep. Ayo padha bareng-bareng tetunggalan makmurke desane. Rejo Kuwi rezeki insyaallah banyu mili. Wah elok. Ya amin. Jo
aja lali budayane, Pak. Ah, nanggap wayang. Nanggap wayang. Saurarane ya riogan lah nek ora nanggap wayang lah. Pak Kadus Nek tang ora ya- dusun Pletuk. Pletuk. Ple kuwi. Apa? Ple. Oh iya, Ple. apa? Plaplo, ayo mikir. Lah kono ki plak-plok tok kene iki bulet. Pletuk kudu. Ple kuwi pelajaran. Dadi Pelah kuwi ora pelah. Ya gedeane. Pelah iki plengah-plengeh. Dadi ple. Ya ya kok plengah-plengeh. Ple iki golek liyane to. Ple iki. ayo kudu Ple. dadi. Ayo apa ayo. Plecet kuwi dadi andalane. Wis men sakarepe. Tok. Tok kuwi tok iki kepethuk. Dadi yen wis ana plecet mesti kepethuk pikire. Ora wis mbok wis dadi. Ora wae ana ban klencit awak ndelik kok. Lah Ya pethuk wae nek ora ana plecet. Dubek apa jenenge butuhan ya sampean playune mrono. Matur nuwun. Matur nuwun apa? Liyane do mangan bakmi aku ming ngoceh dhewe. Rasa nesu prihatin. Rasane su apa? Wong ndok pitik wis disigar. Ana silete kok ndak takon sabar. Wong aku tekan kene kon langsung kon mam kok tak delok lho ndok pitik kok disileti. Paling ora ki wutuh Dedi. Klepon wae aku arepe njupuk disingkir karo panitia. Aku ora ngombe banget cikat cakute trengginas terampil panitia arepe dimadheng arep dasai. Piye ngelih Dedi? Bakmine Mbak aku bungkus gedang lho kok baline. Ora sah ngresula. Wong jenenge apa ngregengke swasana disambati kanca ki ya kudune ikhlas lahir batin. Wis tok aja nangis ora. Dadi bojoku ngidam jajan transit wayang. Engko aku dibungkuske lho ora kitang siji dadi Iya. ora kitang apa jenenge gedang terus apa iki klepon terus apa iki jenenge tahu crackers lemper. Wah aku bungkuske det. Nek mie wis koyo sak. Sing nanggonmu ra ana ki ana, khase kene iki ana. Apa, Pak? Growol. Growol ki apa, Bro? Growol. Make Dedi kuwi tukang gawe growol ya. Growol ki Growol, ngerti ra growol? makanan dari apa itu, Pak? Khas kene. Oh, telo. Telo. Sesuk digawani sesuk mesake men rasa. Wih, Mas Dedi growol kuwi digawake aku. Growol. Growol artinya apa? Growol, gro kuwi sigro jumangkah. Mas Janu dadi kados muga-muga mengayomi masyarakat. Wol, aja nganti owol. Awal kok. Ayo semua bodoh, yang penting masuk. Growol kuwi mungsuhe ketak plenti, nek plenti ki apa ya? Plenti, angger wis plen mesti plenti. Dadi angger wis diplenke mesti mlenti ngono gitu lho. Ya, matur nuwun iki ndak malah engko njebluk sirahe. Gunawan. Wis. Gu kuwi ya digugu. Weh, kudu apik lho, ora Wan apik. kuwi dermawan. Ah, Guna apik aku. gu. Nah kuwi ya gu kuwi digugu. Nah kuwi narima, wan kuwi dermawan. Apik aku. Nek Sarjono. Sarjono, sar kuwi tim sar. Jo kuwi aja. No kuwi nomor rekening. Dadi Maksude piye yen? sak muni-munine ya. Tim sar njaluk sedekah ngono apa piye? Ah iya biasane. Ngawur ora. Ya iki kabeh keluargane Mas Dedi kabeh. Nyengkuyung sedane Mas Janu iki ya gegojekan bareng-bareng bakune ya seneng. Ugi menika nyawiji para sutrana budaya ngersakaken lagu Lungiting Asmara saking Ki Demang. Nggih. Nggih, menika paring bebungah 100.000.
Oh, matur nuwun mugi-mugi ora lokak nanging saya kebak penyanipun Ki Demang. Ki Demang Cakrawangsa. Ngono ana lakayang apa, Lek? Wah iya. Lah iki ana layang maneh. Demang de. Wis ah. Oh ora ya wis ya wis. Njaluk imbuh ora urung. Iki ana kintaka meneh sing lumantar saka aku iki to, saka Pak Dukuh. Bapak Kalirejo. Oh, do rawuh to Kalirejo. Kalirejo. Heeh. Iki selamat kagem Mas Dukuh enggal. Semoga amanah ngemban tugas. Amin. Nah niki Nyidam Sari. Lagune Nyidam Sari kalih oh Mbak Septi sing nyanyi. Wah, iki mesti ana-ana iki. Ana bebungah. Lho lembarane 200. Oh lho ngandel yakin wis ana ki. Aku dadi dalang ya omah korupsi kok nek sithik. Niki ngene Lek, pagelaran bengi iki luar biasa. Dadi upamane kok ana klajuking wektu njaluk pangapura. Ora apa-apa, Pak. Sore mau kono pentas dalang cilik. Dalang cilik. Dadi mbok menawa ingkang mresani lumantar streaming iki kok lembukan dawane ra omongan tekan jam 1 nyuwun pangapura. Dadi lekase wit bengi. Mas Anung kalian Mas sapa mau? Anung niku anak kula. Ha iya, Dik Anung kalian. Rencana ragil ning mah jedil melih. Wah. Dadi ra sida ragil. Ya ora apa-apa kuwi jenenge kebablasan sampean itu. Sapa? Iki sing arepe dhisik Niku ngidam sari riyin niki lungi tengah asmara mangke sambunge. dijupuk tiba tengah. Mbak Septi. Nah, pancen sing disuwun niku wau saking Pak Dukuh Papak. Kalirejo. Jumeneng langsung karo bawa rasah nganggo spot. Ayo. Nggih. Karo dibawani. Iki ngidam sari sikik terus engko lungiting asmara. Sugeng dalu Mas manten anyar. Sugeng dalu no. Wah, jenenge Jan, pasuryane tambah sumringah. sumringah duwe bojo. Aku mangkat wis ana sing nyiapke. Bali tekan ngomah. Wow. Tekan ngomah wis ana sing nglerke mini. Hah? Teh, resake teh ya wis ana sing nglerke teh. Tenan ah. Ngersake kopi. Susu aku. Oh. Apa dilerke susu. Nggih, ini kan derek bingah, derek mangayu bagia nggih. Agem Mas Yanu, Pak Dukuh ingkang enggal. Mugi dadosna Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. durung jarene isih single, Mas. Dadosna apa? Dadosna wakil masyarakat ingkang amanah, sabar, lan tangguh. Nggih. Yo, bawani Pak Septi. Nggih, siap. Inu mani banyu. Mingkar mingkorengo kara Pangkur. Suarane Septi piye, Reng? Wah, jos, Pak. Nek karo suarane bojomu. Wow, pedes bojoku. kok iso Mas nyambi-nyambel apa Mas? Wah, edan. Nyambi ngulek sambel apa Mas? Wah, aku ki nek karo sinden ra ngopo-ngopo. Iki lho, juarane Mas apa ning iso mengerteni, Pak. Anggere teko ngomah kuwi ya wis ora apa-apa, sing penting ya ndi ngono ki, ora jatahe ngono wis aman langsung klep. Sing penting jatahe Mas. Wong wedok ki anggere duit ngono wis langsung mingkem no. Lah iya, penak to le ngrateni. Nek ngono sesuk bali kowe tombok ya. Hah? Nek sesuk baline tombok kowe. Ora masalah. Sing jenenge nafkah ki ya ora bakal ana tomboke ya to. Ora apa-apa wingi bar ngunduh saka Jawa Timur pindho karo Pak Sun karo Iso ijole luwih akeh ya Mas. Hah? Ijole luwih akeh. Ya. Oke, tenang wae no. Saya Njaluk apa tak Rembaka. sembadani. Hakarana karenan marati siwi sinawang res pining kita Bisa mbacot ki, Reng? Iso. Jajal.
sinuba wah iso sinukarta Jos. Yo Mbak Septi. Wes Sarane sapa wi? Ki Widianto. Wes. Aku ki Widianto aku najan dadi ora dadi dagelan aku iso dadi dalang. Piye suluke piye? Lho. Wina hearing sepi. Wah, asem tenan pas meluke ono cah-cah kuwi karo aku. Bajigur aku. Ngece we. Asem mau dilokke cah-cah kuwi. Wingi omonge ora kaya ngono. Wingi omonge ora kaya ngono. Oh, cucukan tumbak. Tumbak cucukan. Tumbak cucukan. Asem Ya. bajigur iku kanca-kanca. Asem wingi le omong ora kaya ngono. Wingi omong ora kaya ngono. Ora, iki CS wong padha-padha widi ora. Ya. Nang kene iki ana dalang jenenge Widianto, ana dagelan Wonosobo jenenge Widi Gareng. Ayo. Ana dalang Purworejo jenenge Widi. Blero. Yuk, Mbak Septi. Mereka tarata pakar tining ilmu luhur Gareng. Kang tumrap ning tanah Jawi Jawa. piye ta tangan iki kok Sing tibane nglegeno kok Jawa. Ulu. Lho nek aku ki mah ape, Pak. Nek anggere nek ana apa jenenge? Ana rujak-rujakan ngono ta. Aku biasane rujak nanas, pantese wadahi gelas ngono terus karo rujak nongko, rujake wong etipeni. Oh tiba nglegeno kok ana wulune. Yo bareng. Agama agama ageming aji. Tenane bareng jebulan ya. Monggo. Ngidam sari. Enggak. Matur sembanuan kagem Pak Dukuh Papak Kalirejo. Kali paringipun. Sari
nganti mati ora bakal lali lagi lintang emakku. Joget nak ya. Aku kumbangi Dasari apa sliramu maragi wong bagus aku kang bakal ngliwati sinaksin lintang ilaku semana janji prasetyan ning ati rasa-rasane priya Mitra rasa jagat raya Ngalingana kukilan samudra Cara ilang mamanise aduh dadi ati selawase ae nalikan dirai delu atiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakal lali lakai lintang laku. Sampun nggih Pak Dukuh Papa. Nggih. Mbak Septi Lenggah. Ya. Nggih, Atur menika. nun. Susul. Kula tak nyuwun sing 2 taun ra nyindeni aku. Nah, iki Pak. Kangen saja. Mbak Niken. Nggih. Lagune Lungiting Asmara. Pamundhut saking Ki Demang. Ki Demang. Yo. Ki Demang tok niku. Nggih ngoten niku. Yo disepat yo cah yo. Yo. Ae. Oh. Nah, ngono lho. Iki munggah bareng aku, Pak. Wah, jen aku rumangsaku. Iki mau Iki poyo nek umpama aku dadi dalang ki kaya ngene iki ya. Munggah karo bojone tirik-tirik kaya ngene iki. Wah, mongko liwat ngonceng peteng-petengan mau, Pak. Wah, aku. Tanganku tak gandeng ta mau? Hah? Tanganku. Ora, mbok yakin. No ning undak-undakan ngono ki. Ora. Rene lho rene ngono. Ora. Ora? Aja kaya ngono. Mbok digandeng lah. Aja engko mbok aku dikampleng karo kae. Ora apa-apa kok tak tambani. Walah, yo tambani luwih nemen Nganggo palu. Monggo Mbak Niken pamundutanipun Lungiting Asmara saking Ki Demang. Ki Demang Cakrawangsa. nambah-nambahi jeneng. Cokol. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi. sugeng dalu Yayang. Waduh. Dangu mboten pinanggih. Nggih. Rasamu piye nak? 2 taun ra disedani. Rasamu piye nak? Ya, saiki iso nyindeni karo bojomu. Alhamdulillah. Ya. Nggih niki rak nganu to bot-bote nderek Mangayu Bagyo. Hajatipun Mas Dedi sak keluarga. Nggih saged sowan. Nggih. Wah iki Nek biasane ya luweh.
Oh Lah, ngono. apa to? Ya ya mangkat ya ngono ora ya ngono. Biasanya terus Aku ki milih nyindeni sing tuwa. lah apa to? Kepenak. Kok iso? Nah iya ta. Mergo gampang dihapusi ngono ta? Berarti milih nyindani Mbah Sar wae. Heeh. Sing Apa kuwi? wuto paripurna ngenyok imbal watonto. Apa? Ya ora ngono kuwi. Kok kesuwe-suwe kaya blero. Asem lambene kanca-kanca jigur tenan aku. Ning wingi ya wis tau ndagel iki kok ndadak. Wah daglin ning kene iki tratapan. Kowe lek omongan ora kaya kuwi. Kowe lek omongan ora padha. Ya mergane ki apik sampean. Aku nganti tratapan aku bajiku ning konangan piye aku. Wis konangan kok. Dadak nek konangan piye? Yo Mas, Ayo. diraceke lungi tengah Lungi tengah Asmara. Asmara.
Matur nuwun. Sampun. Nun Mbok, tak omongi yen ana piyayi sing bakal manunggal ya wis diaturake. Iki mau ana pesenan saka Nggih. Tlatah Kidul kono Mas Pinggul jare arep munggah panggung. Oh ngaten. Heeh. Oh nggih. Iya Mas Mas Pinggul katoran Pinggul. munggah. Heeh. Cepati, Cok, cepati, Cok. Turuk, turuk, turuk. Mas Pinggul, monggo. Oh, oh, ah, oh, ah. Monggo, monggo, Pak. Oh, ah. Doa lolo. Tuk, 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 tuk. Semoga, semoga, semoga. Tuk, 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 tuk. Tuk, tuk, tuk. Duduk, duk, duk. Duduk, duk, duk. Duduk, duk. Wijeng dalu Mas Pinggul. Nggih, sugeng dalu Pak Sarjono. Masya Allah, wilujeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Siap nggih Pak nggih. Sepira ketemu piye kabare, Mas? Alhamdulillah. Apik. Sae Pak Widianto alhamdulillah. suarane ra ngono kuwi Widianto kuwi. Apa Pak? Suarane ra ngono kuwi Widianto kuwi. Ora ya. Oh. Kon ngopo iki, Lek? Awe Pak. Nggih, ingkang sepisan nderek ndedonga muga-muga putu kula ingkang nembe dipun tetepaken dados dukuh wonten ing plethuk mriki pinaringan karahayon. Amin. Nah, kaping kalih monggo kula aturi nyumbang ora usah ndadak nganggo nyumbang dana utawa bea. Nyumbang dono ya ora duwe kok, Lek. Mulane kuwi aku ya ngerti kok nek ora tau payon. Aku sumbangan to aku iki. Heeh. Ning ya nyumbang swara ya iso. Swanten, swanten. Heeh. Suara elek iki. Ora apa-apa. Monggo Pak. Anu Sedo Songo, Lek. Nah, Oh, seliru sanga. selindru songo Lek. Anyun Bawa selingkuh kae to kuwi. oh, selesai deman mawon. Ah ya sisi di mana ya. Kalian selingkuh. dikancani ya? Kancani, kancani. Oh, dikancani. Ayo milio. Iki sapa nak sing meni-meni iki? Nawang. Ah, sip. Ayo nawang. Kancani Nawang. Tapi aku bawa tok kae lho, Lek. Oh, wis beres. Yo. Jadal tol niku wae kok ngatek barang. Joget. Ya ora apa-apa ngadeg wong dipresani mburi. Joget apa kendangane? Yo, wis gonggo minan to ya. Oke. Ayo nok nganu Nawang. Kayak wibawa. Na. Rasa tuturi kok matir. Ini nok tengah nok. Wiwitane anderek sang peke Cengkoke piye reng? Wah, apik. Oh. Priya bagus Iki ya seniman serba bisa kok ya. Apa-apa iso. Dalang ya iso. Nyuling. Nyuling ya Pak. iso. Nyuling ya Pak ya. kang labu daya Cengkoke nyindeni. Heeh. sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayung selendang kuning. Selendang kuning pas. Apa nih? Lan Selendange. iki pas kuning. Saking ukir pas ora? Yo wis suguse. Kang saking ukir suaraku kurang permono
wasesa ngrum Kaya Pak mantep tenan Pak iki Pak. Ya karang ya kuwi putra siswa. Kaya Pak mantep tenan. Nek karo mancing ya karo rengreng. angungrum marang bendara tiasu lestya pijer angin cangake alis Tampani kedang. terus tresno sasideman Joget Pak. Joget ya. Sun ya Pak nggih, sun Pak. Nyuwun niki langsung dindangdutke tipis-tipis mawon sarambahan terus mengko sinambung lagu pamundutan akeh ya ditum-tum luweh becik patenana timbang petisan iki akeh sulestya tereng wangi samudana marang kula liwat kincanging alismu kawasan hanggang rasane hatiku nadyan was lingser yuswaku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kakudo hanyerimpung jiwa ragaku tak urang kehormatan memrong jejeg kadya pinjol urip ana kutha gedhe kowe tak tukane senadyan sesideman mesti kasembatan matur nuwun Mbak Nawang sami-sami Reng Mbak Nawang iki titele DRA Apa kuwi? Dokter DRA. Anda? Hah? Dokter Anda? Duh Apa? dadi rondo anyar wah kok iso iso Lho sing nyelentem malah lah melas temen. ya Iya. ora apa Sing nyelentem kok mah lah melas temen. yo iki pamundutan saking sing di Sama, omah Pak. Oh, Mas Janu. Mas Dedi Dedi. nyuwun diwacake Nah, panyunan lagu layang kangen saka Mas Apri Kampret tim Nggih. live layar lebar oh monggo niki Mbak Indi oh in. Layangmu wis tak tombo wingi kuwi. Itu ku ya. kok Ayo in. saking Pedukuhan Wajo dan Karangjambu Iki yo isih
Terah kulon iki, Pak. Nggih. Iki kedu iki cah kedu iki. Nah, jari keduka iki kemana-mana. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu no, rene no, rada rene no. Pripun? Jari omah nyanting mburi wae. Mbok benerke ta? Ora wani ya. Ngene. Oh iya, saiki wis dadi manten kok ya. Calik iki. Sugeng Layang apa, dalu Pak? Mak Cangik, Mak Limbo. Layang kangen. Layang kangen saking Mas Jan. Mas Dedi. Mas Dedi. Terkhusus tim layar lebar. Nggih. Mbok pilih Mas Dedi badhe duet. Melambaikan tangan. Ora. Ya. Yo, Ya. monggo. Ngepek ya aku ya. Ora apa-apa langsung yo bar iki Sak rambahan mawon nggih. sacet-sacet. Heeh. Katur bapa danan wilujeng lenggah. Sak seketanipun. Ugi katur Bapak Lurah Aris. Monggo kuwaturi lenggah kanthi seteca. Pak Lek Supardi matur nuwun rawuhipun. Kaliyan garwa. Layangmu wis tak tampa wingi kuwi. Wis tak waca apa karepe atimu. Drenyo ati iki maca tulisanmu. Rakrasane tes telah ning pipiku. Umpama tanganku dadi suwiwi, iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepiye maneh merga kahananku, cah bagus hentenono tekaku. Salam saking Mas Ranto. Mas Ranto sopir Purwodadi. Kangge Mas Dedi. Ugi saking Mas Toto meresani wonten dalem. Sugeng meresani Mas Toto. Bapak Jaman Urip saking Jakarta. Nderek nyimak matur nuwun. Ramai sapa wong sing ora kangen, ada bocah pengen turu angel marah. Ramai sapa wong sing ora trenyo. Rakapada sawetara pengen weruh. Percaya aku kuatna atimu, tak bagus hentinono tekaku. Tapi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepiye maneh merga kahananku, sabagus hentenono tekaku. Sabagus hentenono tekaku. Ya, spesial kagem Mas Dedi sampun menika wonten layang kangen. Nggih. Layang kangen sampun, Pak. Wonten malih. Wonten Gareng. meneh iki. Napa Oke. malih? Permintaan lagu dari Karyono, lagunya Puspitonolo. Wah, iki tiada yang lebih indah. Mbak Cita gimana? Puspitonolo. Wanotya. Duet Yuk. iki, Pak, duet. Oke, duet ro kowe. Oke. Iki paling bebungan 1.000 iki. Nggih.
Iki bendarane piye iki? Yo. Ya. Puspitanala duet sama Bu Cita. Wanutya ayu utama. Ya. Oke ya, Bu? Ya, Ya. Wah, liyane ora diwiru kok wiru dhewe to, Bu? yo cah kene kok padake. Edian tenan iki. Kreatif. Manutya ayu utama ngambar aruming kusuma mulat leng-leng pronto agawe sengsem nala ngambar arum tan kuciwa katon memanise sekar bakar lan belati nunce katon kinelo akan dianing cekat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang tubuh tanan alia mong sirawan bagus. Ibu Hesti Wiromo. Ngambar arum tan kuciwa katon memanise sekar bakar lan belati rinunce katon kinelun akan tianeng ceket katresnan. Yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang tubuh tanan alia mong sirawan bagus. Tan ana liya mung sira Matur nuwun Reng. Nun. Tekan goro-goro to iki sambatan. Manut. Oh, manut ya matur nuwun. Ayo nak menawa kebacut ndak ora prayoga Ya. dibacutke lakone ya. Derek Galuh makile. para Kurawa budalan tumuju ana negara Ngamarta tambuh apa kang sinedya ayo diwat-wati kaya ngapa kedadeane.